Lah Mas sing foto karo aku sapa ya? Iku sepupu. Aku Mas. Iya. Aku tuan rumah, aku njaluk foto sik no ngono. Lah tak kira lek budina kuwi. Apa wong iki teko nang kene kan? Saya tak golekane wonge isin ora ya iki mau tak sebutne. Hilangan. Ya tak duding nganti tak duding nganti ra ngaku sing di omah tak kon bayari kabeh iki nggo. Aja kae. Salah ya ngejak foto ngakon sing di omah mbok biasa ae. Lah iya. Aku dulure apa aku nonton apa piye. Ya kan. Ora ngomong sing di omah ae. Endi? Ndi mo tak kon bayari ya. Wonge apa teko nang kene kan? Ndi mo teko apa ora wonge? Ya. Adike ndi? Ndi adike? Duduk kuwi ya. Kuwi wonge rada cilik ya. Ndi? Duduk kuwi. Duduk liyane kuwi ya. Enek ndek mau. Paling wis mulai kok ketoke. Wonge Wonge mulai dhisik ya. Duduk. Lek kuwi adike Mbak Dinda